Krishna, kepiye kabare? Krishna. Wonten mari ngadhawuh. Piye, ndang ora temen? Lakon tak jawab karo Lesmana Mandrakumara. Aku kuwi sing ngadhawuh karo Lesmana Mandrakumara. Aja percaya karo kowe. Kae panjalmaning Betari Durga. Hus. Lambemu. Lambemu dhewe. Bapak Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Bapak Prabu. Iya, senjaki pun kakang nyuwun pangapura. Nggih, boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kito, senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kito. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Bapak Prabu Baladewa. Piye? Bisa ngeni moyo Wisnu Pratinto Om Gong kedadian kaya ngene iki kabeh saka lambemu ta kowe maune ora matur werna-werna karo Sinuwun Prabu Ndarawati Sinuwun Prawuluk Daladewa ya ora bakal duka aku wis weling karo kowe to le kowe nek melu aku iki kena ning kulinakno meper mubal babaling kanepson wong nesuhi ora apik. Nek kowe muni muring ning arepe Sinuwun Prabu Kresna kuwi janjane sik tok goleki apa? Men do ngerti nek wah Bagong wani, wah Bagong kendel, ngono to. Terus nek dadi kaya ngene iki saiki aku tak takon piye kahanane? Kowe ngerti ora? Sinuwun Mandura nggawa Kurawa segelar papan, Begawan Durna Patih Sengkuni. Dursasana kabeh eneng negara Ndarawati. Monggo tak delok saka kadohan Sinuwun Mandura wis ngawe para sata Kurawa lan Kurawa saiki wis budhal. Goleki kowe karo aku. Ha ning kene iki mung kare dipestekke nek menang awak dhewe urip, nek menang Kurawa kowe karo aku modar. Tur truk. Muni pisan iki kleru ora. Truk. Hmm. Kowe tak takoni, kowe urip iki wedi mati wae. Hah? Kowe tak takoni saiki Wangsulana, kowe urip iki wedi mati. Nek kowe urip wedi mati iki matur karo sing gawe urip kon rasah ngekeki urip karo kowe percuma. Kowe tau diwejang bapak ta, Tru? Hah? Wong urip ki dagang tuna andom bathi. Bathine nek bathi bathine sapa sing didom, nek tuna sing dibakul apa? Wong urip ki tanpa pawitan. Kowe tau memis wae. Gusti kula nyuwun urip ngono wae. Gusti kula dipun lairaken rak. Gusti maringi urip karo kowe lahir batin nyo kowe uripa lakonana uripmu kanthi tuntas sune wis ditimongsone kowe tak pundhut bali kowe tak jak tak pundhut bali ning ngayunaning Gusti wong urip ki sik ikhlas ngono ora sembodo nek nang omah ngeplaki bojone disikut kowe nek saiki diperkarakke ro bojomu KDRT kuwi kekerasan dalam rumah tangga. Nanang kene ketemu Kurawa krembak-krembik. Percuma. Kusik-kusik. Kowe kok ngesaki rokok iki dites sapa kuwi? Ngopo aku sangu sing ngomong mau? Ngaku ayo. Ngaku gah kuwi. Kuwi rokok larang sing tok sak kuwi. Ketara ijo kuwi nah 234 kuwi. Kowe salawase ra tau tuku iso ra tau tuku iso tuku rokok larang kok ngesak rokok larang. Giri lusi jalma tan kena kinira wis kowe mesti nyolong kowe truk tantel lho arep aku rupane elek ngene iki aku kira tau colong jupuk ha kok ndirokoke nak wong ki gawe piye la kowe juga dicek colong ndi aku diparingi Ndara Kresna kae piro 50 50 apa 100 100 100 200 200 mundak dhewe. Po 500. Asline 500. Aku ora tok kei aku. Lho, sing njaluk sapa? Hah? Ora wedi karo Kurawa to? Kono bali kono, kula tak tandangane. Aku ngesak dhek 500 ora sapa-sapa ora wedi kok. Lho kok mimpi karo ngesak dhek 500 kok ora sapa-sapa ora wedi. Cah kan beli ngene iki. Sing penting desamu. Ana mulai kono tak tandangane Kurawa. Iki piye le terusan ha iki perkara kowe engko dhewe aku jajake ya. Oke, siap. Aku wae lho. Ya. Kowe nganggre kowe mlebu angkringan. Heeh, aku ya mlebu. Ning aku sik sing mlebu. Oh ya. Kowe nang jaba sik. Oh ya.
terus nek tak koni bakule, aku wis mangan sik warek aku metu. Heeh, terus kowe mlebu kok ndak sesak nggone. Oh iya, heeh. Aku nek ditakoni sik mbayar sapa? Sing mau-mau nek sik mbayar aku. Oh. Ning kowe mlebu sik, aku mlebu sik. Mangan ngombe sak lambunge, aku metu kowe mlebu. Oh iya. Aku nek takoni sing mbayar sapa? Aku. Rasa kuwatir to. Kowe nang kono apa lunga? Ah genah lunga. Aten aku kepruki bakule, wis dadi sistem. Wis aku nganggo sistem terus to, Gong ora. Rawe-rawe rantas malang-malang diputong, Tru. Ya. Nek kowe bali takoni karo bapak. Heeh. Petro endi ndang lara temon? Ra iso nggawa, Pak, ra iso mboyong, mergo direbut Prabu Baladewa. Bapak ki ora tau nesu, bapak ki ming mesem, ning atine kagol. Kongkon anak kok ora merantasi. Ha? Kowe ngerti to watake bapak? Ngerti. Ngono kae. Kagol, sedih, kuciwa iki ora tau mes bapak ki ora mesem ki ora tau. Nek mesti mesem, ning atine kuciwa. Lah, daripada mengko bapak kuwi kuciwa atine, heeh. Ya saiki dikongkon bapak ku ya ditotohi pati tenan, Tru. Mergo tumraping wong sing duwe agama. Tumrapku. Heeh. Loh, lha aku duwe ora? Duwe. Totok dasmu ora. Ngerti aku ku duwe sok poso barang kok tumrape wong duwe agama. Heeh. Mm-hmm. Labuh bapak, labuh bebener, labuh agama, labuh negara kuwi matine mati utama. Wisok langsung ditampa ning swarga. Weh. Ana nomor loro mati madya, kuwi matine disangkani sekolara. Kuwi swarga apa neraka ditindingi ala becike. Nek akeh apike ya nyemplung swarga, nek akeh eleke nyemplung neraka. Sing nomor telu, mati nista, matine wong bunuh diri. Kuwi ora ditampa sing gawe urip, sukmane manggon ning kayu watu pendak malam jemuah dikutuki jaluki pesugihan. Apa ora mesake? Mula nek wani karo Prabu Baladewa, wani karo Kurawa, asli mati nesta. Utang mending kleru mak teratap aku. Oh, aku ya mak teratap ya ngomong ngawur ya sekarang tandangi wong loro ya le sapa sing ketok arep mboyong ndang lara teman pokoknya dikukui terus ya ben tak niati ya ngomah ya ming doyak uyak mindring. Ah iya aku sing sok mangsuli ya Pak Petro teng pundi duka niki teng kelurahan apa teng pundi. Aku ya bangetan ceret kowe ya cicil. Ayo ora ndedit to ya, Gong. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000 ora perih uripmu, Tru. Heeh. Ayo ditataki. Ya, ning kowe ya melu perang. Oh, siap. Aku ki padake gali pasar e. Nek mengkon perang e siap. Ya, nek do tekan kene takoni niate apa nek arep gawe loro awake dhewe. Cacing kaya kebidak menungso ngolet butuh males. Bener. Apa meneh menungso dudu cacing? Iya. Mesti ora iso kepidak menungsa. Piye to kok ngomonganmu kuwi? Aku gagah sangkem kowe ya mumet ya, Tru. Engko ora tekan kene dhewe. Heeh, engko ora tekan kene dhewe ya. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira daya prawira daya ong runanggana magawya gelari rawang wang nyoto ngendikaning anak Prabu Baladewa. Iki rak Petruk karo Bagong to? Nggih, Rekyana Pati. Kula Petruk, niki adhi kula Bagong.
apa bener ngendikane anak Prabu Baladewa yen to bapakmu duwe anak angkat leres namine Bambang Senet. Dinten samangke kepengin dhaup kan nindang loro temon. Terus Sinuwun Mandura ngendika napa meleh? Jarine Bageng wani karo Sinuwun Mandura, wani sekecap padha sekecap. Iya apa ora? Ha niki mang takoni bocahe dhewe, mengke ndak dalani kula mbati Bageng. Ngapa? Lho. Ora basa. Ora basa ngapa basa? Basa ya antilan ora ya jotosan. Ya basa sing. Eh ora peduli, ora sangelekke aku. Iya ya. Apa kowe wani karo Sinuwun Mandura? Heeh, arep ngapa? Maju kene, maju. Maju ya wani apa jake ora. Ngarep ngapa? Teh. Lho. Kok ming mak teh? Arep ngapa kowe? Pancen tak wangsuli. Neng aku nggonku mangsuli Prabu Baladewa ki ora kok perkara aku dunak-unak Prabu Baladewa wawarisa ora. Memang mergo Prabu Baladewa ngunekke aku Bagong, bapakmu kon ngilo karo cengele. Ming anak kere kok kepengin dadi mantune ratu kuwi, bapakmu ki ra ngilo karo gitoke apa piye? Semari bapakku ini. Nggo sopan sithik, Gong, sopan sithik. Kowe minggatane cerewetmu minggatane. Wah urusane ora sang wedi lho. Semari bapakku. Bapakku aja kok digetak wong. Metu saka omah jegoki kirek-kireke tak beleh kok. Apa? Ha tak kirimke kowe kae. Wah asem iki ora. Tak pangan ro anakku bareng e, Gong. Ora apa-apa dosa disangga bareng. Sangga bareng dukunmu mlocot ora. Hm? Aja kok dunekke wong. Wis saiki ngene rasaku kan gunung tanpa guna. Kowe rene ana apa? Didhawuhi dening anak Prabu Baladewa kon nyekel kowe karo Petruk. Wlho tenan ta, Truk? Heeh. Ki ketok saiki. Ya iya. Piye sapike piye? Ya mulai ya. Lho. Mulai piye wani? Wani padahal wani nyekel aku padahal aku ki wong pesakitan, aku penjahat. Apa aku wong kleru? Aku mbelani awakku dhewe ne. Kowe kuwi sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereting kahanan. Sapa-sapa tak cekel, sapa-sapa tak cekel. Mbok nganggo utek. Kok kasar men. Mangsane ora. Kowe iki piye kowe ketua di plester. Ku nek nyapa dadak dipecah ndase apa piye? Kowe wong kowe iki wong kuwi ketune Patih kuwi kurang ajar ora. Men. Mang, hati-hati lho, Mang, hati-hati. Bagong sajake wani karo Kurawa. Lah, ra tranto ngandake Kartamarma. Ayo oke, oke, padake. Ayo Truk, ngati-ati lho, Truk, ngati-ati. Iki sarep gelut lho, Truk. Lha kok aku? Aku no ya mburine, aku ya mburine. Ya kowe mburine. Gong. Minggat. Wis krasa aku. Nek arep dadi pae kok. Nuwun sewu, carane sapi dijagal riyen, Mbah. Nek pun dijagal, taleni terus ajeng mangan napak-napake ku lho manut. Wani arep Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Petruk ora minggat suwar aku tak kendara dening tani Kartamarma. Mang mriki nek arep kewirangan karo Petruk kanthong bolong karo Kartamarma. Karo Bendoro para
terus le. Jajarannya juga tadi bawah ya pijelok ini kok goblek-ablek kula wacap pindahi diwi gugu kalpi diwi sawaknya sopoh cek wajah cek pabalatan ladan hanya dua gaji pengiraan pati negara kesiyo kadang nyata negara kesiyo rasa sok sumbar, rasa sok pamer tiwa sampean bengok-bengok pengiraan pati ngastino tak antil pisan mudar sampean kewirangan. Jajal po? Jajal po? Jajal rapopo ning dituku. Jajal jajal ming netek tok. Ayo jajal piye? Kowe apa aku sing cekane pati? Manut. Petruk ya ikhlas tekaning pati. Sampean ya kudu ikhlas tekaning pati. Jebluk jajal baraka. Hayo. Ejian. Jadi gini tiba-tiba aku bocrot bocrot tiba-tiba no songani babak kulitnya Petruk mengguru karo kowe selai tahun woho pabel bocrot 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 kalau jengkek ya apa ya sokol maci jeneng aku gue ora apa-apa edan cokot ke tikus wirok ora wedi ayo cokot ke ora apa edan cokot ke kodok kodok kerok ini gak didemek marahi racun udah peduli gue keracunan gue hus gue orang wedi lo kodokku wajian gue sedek usahkan ini seorang gue sedek
jenengan. Aku wis paham karemu piye, aku wis paham. Durung gati kok picing kok beseke nang lemah menak wit kambil dhuwur banget. Sing tak inceng jane cengelmu. Lho. Ning kena durung gati ya kuwi bae bolak-balik ing jaman ageng sing ngoku. Hooh. Wah jan. Okeh banget iku Kurawa Glong nganti gembrobyos. Iki urung sepira wae ana sak pirangan sing urung maju ae terus. Ha iya. Ning tetep kudu aja wedi. Aja mawen Kurawa. Mun nek Prabu Baladewa maju, kowe ora iso nandangi. Asli? Asli. Tenan lho iki. Tenan iki tak omong tak cekeli omonganmu lho. Asli sumpah. Ayo salaman, salim sumpah. Oke. Bagong ora tau goro. Tak ikhlaske patiku mungsuh Baladewa. Wong sing tantang tantangan aku kok. Oh iya. Iya ora apa-apa. Hes kowe lho, Gong. Ning liyane kowe sik. Oh iya. Kurawa kowe sik aku tak ngaso nglumpukke tenaga nggo mungsuh Baladewa. Oh iya. Ngono wae ya. Iya. Ya, ngentek es degan. Gong, hei. Mbok aku ya jajak kene. Kowe iki ndudut kok ya cecile ra jamak sak. Sangoni Ndara Kresna 500 kok blas ora ngekeki aku. Tak mau ya, Truk, degan ki elek ning mata. Oh. Apa? Aku ra mataku gedhe. Oh. Dadi ra apa-apa. Kok iso elek ning mata? Njajal keprone matamu. Setan nang. Aku mesti kapusan terus. Ayo, amuk Suramrata, Jamrata imbang yen padha to kae. Kuloman kalah ini pengestuni pun kawon mungso Petro kok nganti kalah ini aku isin Petro ki meng pono kawan Petro ki meng batur kok kalah nyatani pun kawon berarti pun isin-isin monggo wis ngetok ke doyo kekuatan nyatani yo kalah kok isi dimulai ke isin kalah yo kalah mundur penak kuno meng karyakon aduh mati aku leh Tirtanata ini paman. Kowe iki ning Ngastina dadi Kurawa, ning nek ning negaramu kowe iki ratu, Nalindra Tlatah Sindhu iki Jayadrata ya Tirtanata. Ratu kok kalah karo Batur nek aku isin kajenge. Kok ben nyatane yo kalah kok dadak dunekke werna-werna. Ala yo kalah. Lah jigul, lah jigul. Piye, Dur? Lemuk. Kula maju semangat luar biasa man. Kula ngerti nek muncul Petro kalau Bagong mulane kula maju tenanan mergo kula bengine iki ajeng menang kali Petro kalau Bagong bol meleset. Oh. Petro niku tak kula getak gak mundur babar blas. Petro mati jeneng aku niku kedepe ora. Kula tonyo dadane diek ngonten pamle kula supaya sesek dadane terus teng ICU terus modal. Ning mboten sesek kowe ora. Ha terus kula gawake aji-aji utawa pusaka kula man. Woi, pusakamu apa aku urung tau weruh. Pertama tombak. Kedua kala jengking. Kala jengking ya arep ngopo? Kala jengking nek gelem ngentup. Wah. Lalane gak umum. Ngene. Kula entuk kala jengking gak apa-apa. Petro mbelo pudel lho monggo man. Ha iya. Pudel kula entuk kodhok kelok. Kula betok kula templeke kulit Petruk gak mlonyo babar blas. Tikus wilok. Lupane persis sampeyan man. Bro. Kula ke nyokot Petruk gak popo. Terus kalah. Petruk ngantem kula jeblit. Kula jajasira kula dibleseke tek lepah niku kula banter ora kapake iki. Wis pasrah mawon bagok. Wedek uwe dhuwur banget kejeloki sirahku robles. Kalah, kalah, Bang. Kowe iki kadarno to. Ngerti ta? Dulurmu sapa? Koko Prabu Duryudana. Koko
Sinuwun Duryudana ki ratu ratu ngendi? Ngestina. Lah kowe iki padha karo kadang ratu Ngestina kok kalah rupana kawan nek cara aku isin. Nek cara kula biasa. Ora isin. Lah. Isin go melem ilang. Lah niku nek isin mesti melem. Anyen kandhan-kandhanane nyaya tenan. Kurawa sapa sing durung maju? Watu titikan. Citraksi, kewan. Maju po. Mungsuwe apa man? Mungsuwe Petruk karo Bagong. Wah, kere. Pun selo. Wes. Kulo sisi ngajeng maju, metoke Petruk. Rene to, omongan kok neng jero kotak Rene. Delok rupane wis guyu arep mungsuh Petruk. Petruk iki wong loro-loro saudan telu saurupan. Niniku wong ora duwe niku mung wong kere. Heeh. Lah lah kok wani karo Kurawa niku wis jejelen nyawok anu nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Apa padha karo niku kepengen angok-angok sapiteng neraka jahanam. Mangkat aja kok kan omong ndak aku melu asma. Aku ngomongke kowe omong ki melu seseke. Ku lakune semingawan. Petruk edan kowe. Wani karo Susata Kurawa iki Raden Asu anu Arya Citraksi. Tinjau ngakirat nyawamu barat. Kaget aku. Menungso kaya kowe. Lha kok dadi kowe ngongo brabrik Kurawa, anggemmu kowe iki kok kaya wong ampu-ampu dhewe. Lenggah sik. Kursine ndi? Ora sanggo kursi, jumeneng sik. Kula tak omong. Omong. Kleru nggonmu omong tutuk gundulmu pecah dadi papat. Sampeyan mriki ajeng napa? Lho, ngelabrak dapurmu. Ngelabrak kula. Sampe sih seneng wayangan mboten? Isih. Nek isih seneng wayangan bali. Loh, sebabe? Niki nek nganti piyai sing nonton isih akeh. Isih akeh pancen. Niki nek kowe ngelabrak kula, niku wong nonton kabeh do surak kabeh. Dualange Petruk. Dualange goblok. Petruk kalah karo Citraksi, niki bubar kabeh, sepi. Terus ora ana wong delok. Luwe-luwe sing di omah kagol ora diundang wayangan meneh. Sampeyan ning kotak nganti bosok. Niku nek menang sampeyan, nek menang kula, jelas niku do surak-surak do keplok-keplok sampeyan diajar kok. Sesuk diundang meneh mergo gayeng. Wo. Ngono ya? Heeh. Dadi nenek-nenek aku ngajar kowe piyai semene iki mesti do gelo kabeh do bali kabeh ingone ra ono sing mangan sing di omah tuna ya turah akeh ora ono sing mangan ming bosok mergo Citraksi menang nek Citraksi kalah piyai semene iki do seneng dualange dialem-alem sing di omah ya puas sesuk taun ngarep nek ewoh nanggap meneh betul. Nenek ngono aku cocok karo kowe. Ha. Mula Petruk wis penake ning ngono ya nek perlu senguri tutuki ndase. Ya. Beben sesuk wayangan meneh. Ha. Aku njenjang jaluk pamit. Sing ati-ati.
kok kaya ora weruh leting telebu. Kaya ora weruh le gelut kok wis mulih. Pun kok mulih? Pelajarane wis rampung. Jane piye jane? Mang. Kula kandhani nggih, Mang. Niki kula wis ketemu karo si sapa? Petro. Petro. Pak Petro kula tantang. Tro. Kok kowe apa aku sing mati? Nek aku sing mati aku tulung dicopke ben urip meneh. Ora sah ngono to. Sing serius to. Petro kok kula tantang wonten niku. Ciput. Apa? Raine putih. Pucet. Pucet. Terus Petro omong kali kula. Ndara citraksi, sampean seneng wayangan mboten? Kaget aku. Kula kaget, Man. Lho kok ngono kata-katane Petro? Aku isih seneng wayangan. Lah, nek isih seneng wayangan sampean saniki Bali. Lho kok ngono Petro? Lha iya, mergo nek sampean menang kali Petro, niku penonton sementen iki akeh sing saka kudu budi papan niku bubar kabeh, mulih kabeh. Karo do bengok dalange petok. Dalange pekok. Citra sok menang karo Petro. Terus sing di omah gelo. Pak Kuswati. Lho. Kenal. Kok kenal? Lho, kula wayange dheke. Oh. Ora. Ditanggap meneh. Napa sampean gelem dadi wayang bosok ning jero kotak? Ora tau dinggo. Iya. Mula kudu sing etis. Mikir kudu sing nganggo pemikiran yang ketemu nasi, nalar. Ya. Dadi nek menang kowe cetok ora wayangan meneh. Yakin aku do nganggep nek sing nglakoke wayang ya ora waras. Apa ana citrase kok menang karo Petruk niku lakon apa lho tak takon. Ya ora ana. Mula tinimbang kula njotosi Petruk mongko Petruk kalah terus surat wayangan meneh aluwung kula ngalah ning tetep wayangan lancar seni dan budaya akan menjalar di seluruh dunia. Iya. Begitu? Iya. Paham. Ah, kula tak ngaso. Iya. Kulo niku apa anane, Man? Nah iya. Lho, bener. Bambangane ra wayangan. Ha iya. Nek tetep wayang niku eksis. Eksis ya apa? Eksis niku penampilan terbaik. Wah. Wow. Ngaten lho. Sampeyan ora milenial. Patih kuno. Kuno ya ben. Niki berarti Kurawa. Bose. Niki berarti Kurawa sing ajeng maju kula cegate aja maju ya, Man. Lho, lah ngopo? Mengko ndak ditanggap meneh. Peperange cukup sementen mawon. Nek nganti disengini Sinuwun Prabu Mandura, kula tak matur Sinuwun Prabu, Kakang Prabu Baladewa, nek nganti Kakang Prabu Baladewa menang karo Petro, Kakang Prabu Baladewa ning kotak ra iso main. Pun nonton mawon. Kok sesek lho dadaku. Gagas menungso siji kae. Rumangsa. Citra suarane ndi? Arep maju perang. Rasah. Mlebu kotak. Iya. Wis dicegati tenan. Angger maju dicegati, Dun. Nun. Menggari kowe sing rung maju le. Maju nggih. Sak madya mawon lho, Man. Iya. Nek kira-kira kalah ya ora usah dipaksa nggih. Petruk Bagong. Mungsuhe iki werku darane Ngestina le. Cencang jenggot kroncal. Thank you.
edan wong edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke. Joget iki bebas kok. Arep joget cara piye sak karepku. Oh, Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Wangi dapi-dapi kekuatanmu. Mboten pamer ning pancen kekuatane Petruk ning wonten niku. Aja kok Kurawa kok mbawa siji. Ah, kecil. Maju bareng moro. Kula nganti kalah karo Kurawa. Meguru karo Kurawa selawi taun. Wedoan. Cangkeme. Ngomong lewat risun jeplak. Ora dikancing kok. Ora kancing ya jeplak. Dursasana mungsumu. Awi. Sampeyan apa kula sing tekaning pati? Wah, kelakon penjang kamu. Nyo. Loh. Ngopo iki? Loh, piye ta iki? Sampeyan iki butuh napa? Ngelabrak kowe. Lah ya nyo. Arek nabak dikeke kok nyo, guys. Kendhone ngenten iki nyo. Mbangane wantil pisan glecak isin. Sing dadi nyatane nyo. Loh. Nggon dodo apa nyo? Nggon das apa nyo? Mangantem. Kendel kaya kula niki ora mung golo apa golo apa. Kok ya ngomong. Ya, jotos sok. Ayo ya, aku ya kendel nek mung kaya kowe le. Ya ya. Oh, we gondodo apa? Ya ya. Mburi ya kena kok ya ya. Aku jenenge ora tawa, pamer. Ngenten iki. Ya, lho dimatke. Kaya sing rada suwe lho. Oh ngene iki jane mung suwe matke. Ya lho. Iya iki ya. Ya ya. Muri wae ya. Kaya kula niki ya. Iya ya aku ya wani ya. Ya isih ayo. Ayo ngopo ayo. Muri wae piye ya? Muri ya muri. Ya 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 ya. Ah kendel e wadake. Ah, Andre. Yo, ayo. Terus ya modar tenan. Nyo, nek saniki ngono wae, mbane kesel awake genut kuat-kuatan. Yo oke. Mano tau. Sampeyan ngantem ping pira? Kula tak ngantem ping pira. Pisan-pisan wae. Yo oke. Nyo, kula punjung. Sampean bendoro pecah sirahmu. Weh, mau sak buanter buantre. Matno Sastra jenderalmu atau kena Jaya Kawi jayanmu. Ampun nganti tumpangso. Mengke ndak sisip. Yo. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Mudar weh, mudar ora apa-apa. Hah. Wedan. Wah, medicil mripate. Kowe iki mumet ora e? Ora. Buyer ora. Sangkas, wedan. Pamer tenan bocah iki. Gagar otak kowe, men. Kono ku aku pengen rasake gagar otak kaya wong pekok niku rasane pripun ngono. Mutar. Ra popo. Wedan gentenan. Aduh. Mau janjine, janjine gentenan kok. Wah, mutar tenan ya. Ayo kudu nepati janji, satri ora nepati janji ra. Ya. Ngati-ati. Oh iya. Wingi bar tak nggo ngantem dasar kuwi iso pecah. Wah, cangkeme kuwi. Kuwi ngedeg-degi jenenge ngono kuwi. Aku mung crita kok. Wah, ning aku wis bacot don. Wah, cilaka. Ya wis ora ngomong wis ya no. Ora nganggo omongan lho, ora. Bismillah. Oh kuwi ndonga barang. Eh, wong diagama ki apa-apa ki mesti bismillah sik. Ora ora diagama kok ya. Oh, no. Oh. Hey! Ha. Lo. Kurawa yurakan tenan. Weh, oh. Coba ora ana tongseng. Mesti minjo. Coba kowe wis bisa. Pindho lho kula. Ya, pindho. Oke. Yo, awas.
Yo, enggak. Yo, iki nganggo manduk barang sik, Truk. Ora sah. Terusan kok. Oh, yo. Biar. Pintu. Tambah pisan. Omong loro wae. Gang nyang. Loro wae. Yo. Riki. Ora diceneng aku ki. Yo ora apa-apa kok yo. Op. Ora pop endi mau wonge. Oh, wis buyer cah iki wis. Yo, ngati-ati siap lho. Siap, ngati-ati. Heeh, sak kuwatir. Ayo, iya ngusike iki toto-toto kok. Ayo, iya ngusike toto-toto. Ayo. Modiar. Apa iku, Gong? Plempem banyu. Seko cor-coran. Kok mabur, men. Kapokmu kapan? Le. Dir. Kok ngelicak, Le? Urek. Yo, babo, babo. Jatahmu saiki. Ye. Si, halo. Wow, le dasmu. Aduh, sirah diceneng kok diantil sak kaya. Dursa sama nyambut gawe matane ora ndelok kengger ketiwasan kene kula sumangga. Pripun, Bapak? Ngaturaken ketiwasan, Gil. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sarsaran nunduk bentus nggudel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian Bagong dipun ngamuk punggung Suratam Toho Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng paduk anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanusman ing jajalan. Petruk saya kinani Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Wah. Lah totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ora ngerti tindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Eh. Ki Prabu Baladewa majuwi nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teko, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok? Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene kae yo, gelut yo. Ya nang ngono. Kowe kira tak kei dit kok gelut ta? Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmaning jajaran sekretaning bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat cukup karo turu ateh kretek nenggolo jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Muni. Wah. Seneng aku nek aku ya tak mundur.
Sih, hei. Kowe iki reng kono. Kowe kakang kowe, Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lho apa aku arep nandingi, aku nek muni mundur. Ya oke, ra apa-apa, mundur yuk bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe semuni to. Nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki wis dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngaso. Ning jodi te. Mah. Ana omong kok sik bayar aku. Ngapusi tak ajar kowe. Ora. Wis kowe seneng ana. Biasa, biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa. Gapurmu ora. Ngombahke apa-apa piye? Wah, berat iki. Ciloko iki aku. Monggo kono nggawa nenggala e. Aku maju bakong iki, iblis lanat nyus. Kelekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Omah ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Eh ya. Truk. Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modal. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja kok ngora adikku lho kancaku sapa. Wis rasa cerewet kowe iki seneng asine nek aku mati ya ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae jandane anakmu ta. Ora ya, iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan laire 6 sasi sik omanan 6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet kok senenge ra jamak-jamak. Wis kena-kena. Pen-pen gagelaken. Waduh. Kena nya. Yo. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Iya. Padake ora ngerti. Ha. Ayo lulus, dilongkan lulus SMA. Daftar noning perguruan sing aja patiyo tinggi. Iya ta iki? Ana niki yo perguruan tinggi. Ayo ora iso ngene tiba ndak lara. Oh. Daftar noning perguruan sing ra patiyo tinggi. Iya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter piro? Terserah kowe. Oh iya. Wis, sik, sik. Kaya rai statuku to, Gong. Heeh. Heeh. Cukup tak doleneh ya. Wis cah nekat tenane. Walah, mar semar. Walah mir semen tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon tare wangi anguk-anguk lawange kematian mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon mar kowe meneh ana daya kekuatanku ya Pak jare aku ayang-ayanganmu nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh Pak nek kowe ngikhlaske aku ya aku tak pamit mati Pak.
Uga nganggo gelang barang iki. Truk. Bela iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun mandura to? Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Kusik, Gong. Iki kowe opo piye? Aku yo ora paham. Ora paham piye? Aku iki meng donga ta, Tru? Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti. Kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metungul ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije ora. Jagat Dewa Batara. Ya jagat Pramudita. Bidru. Bidru. Ayo Tantra. Ya. Ini wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golek no obat kuat. Loh. Sing ana tulisane beli kita. Bel kita kok beli kita. Ngawur. Aman suram nonton cek, Tru. Goleke pusaka aku, eh? Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggo nang golek. Oh iya. Gue ngapa? Gue nandingin nenggolo. Iya. Ya. Pusaka kok apem? Iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Ya. Wah, tak kira ada Baladewa nggawa gladi pramuka. Aku ya, aku. Raono itu terserah apa. Pedro kandung malo wonten dawuh sinu. Tak goleke ramban weduse disiapke. Itu sing ora ana e, Gong. Watone lho. Bambu runcing. Iya. Bambu runcing. Aku yo ana ari cilik banget lho. Mun nek goleki gareng malah rekoso. Yo, yes, anane iki gelem yo iki, ra gelem yo iki. Lah lumayan iki. Yo. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gileleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pers ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata? Rasa. Aku rasa ngetuknya omongan? Rasa. Begitu Baladewa bingung langsung bet ngono. Oke, siap. Ngamuk sih main kita kaya naik Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari ya. Mana belum? Panon maning, jangan sekencang panon. Iblis lanang, iblis kenggonan menungso. Kuali, kuali, menungso kenggonan iblis. Wih, watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuali, kuali. Nulun yang buri, ora. Panos maning, jajanan sekencang panon iblis lanat. Wih, jagat Dewa Batara jagat jembari ora jamak. Petro minggir apa condasmu? Oke. Sopo bukan ayo, bayang dewa, mungsomo iki Prabu boleh metu. Iki aku kok ngedep kaca iki. Wih. Ayo, amo sura merata, jaya merata, jaya dimeja. Wah, setan. Lha iki
suarane iki ra bagong ta iki? Eh, aja ngawu, gawar ngawur. Iki Prabu boleh metu. So. Wek, cangkemmu ayo jajan nenggala modar kowe. Sapa aku? Baladewa kowe. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Wirawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Wirawati tak kecup pipine. Wah, setan ora setan asli tak ana bodho. Kowe bagong. Ngomong ning dadane bakong sing wujud Baladewa alugara kalakon gretek tengah kurban kene. Woi ajalah. Eh, Pedro. Pedro. Wah, sia-sia tenan ta sisi iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pintro kantong bolo. Pripun Ndara? Bolo dewa sing kae nggawa alu bedo. Aku golek nresung. Goleke lesung. Goleke gaman terus aja sembrono. Ki wis mangkat. Oh nggih, wis tak kendhawuh. Wah, jan kok tandange tapi-tapi cewek. Mengkari ndelok yo. Kene iki sing gembrobyos itu orang-orang bejane totoh nyawa e padake. Lho. Ku jebol cagak gendera ngendi iki? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ya. Ha, ono. Wis ta? Ganggu wong ngombe es. Nang bayar urung? Urung. Omong sing bayar aku ngene to. Iya. Weh, wong kok gleleki ra jamah-jamah. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 e. Wah. 500 kok apa-apa harus dituku lho. Engko isih tak nggo nukake sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Truk. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36, siji 45. Kok iso, Gong? Ha ketindian semengi. Peredaran darah ora lancar. Abuh. Diapune. Eh, dang ngono. Ayo, Bala Dewa. Iki apa iki? Iki toya. Hocuang yo. Kanjur cara Mandarin ora. Remo dening aku. Lho, iki nggawa genter iki apa? Hoca. Wote jawang. Wah, setan iki Bagong ngisin-isin aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa pola kaya wong edan. Ah, wancu. Ora, ora, ora. Wancu jawang. Wah, motor e wae. Prabu sampun ngados mekaten. Terus mana? Poko Prabu. Kula ingkang rayi pun Kresna. Ha, jagen dhewe mbadar.
Andiku di, andiku bocah berasa. Kula aturi sareh ora. Iya, iya. Saren, sareh. Lenggah Prayogi. Lenggah Prayogi. Iya, iya, Sayu Prabu Ndara Panti. Oh, iya. Eh, Prabu Jo, ngekok-ngekok koyo ngene iki. Sedherhana sih. Inggih, Kakang Prabu, inggih. Lenggah. Iya, iya. Inggih. Inggih, inggih. Kresno, wonten karing dawuh. Kowe aja percaya. Kowe aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, inggih kula ngertos, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sareh. Yo, yo, kendel. Yo. Ora gelem kendel mung duwe Setyaki. Iya, yo. Kuwi lathi Mas Setyaki. Inggih. Kadang yang pun kakang garbo noto garbo rusi edan wah bengi ke aku di gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kwe Kresno kepiye kabare Kresno lonten mari ngadawa piye ndang loro temen lakon tak jawab karo Lesmana Mandra Kumara. Aku kuwi sing ngandhap karo Lesmana Mandra Kumara. Aja percaya karo kowe. Kae panjalmaning Betari Durga. Hus. Lambemu. Lambemu dhewe. Kakang Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi kendel Kakang Prabu. Iya, Senjaki pun kakang nyuwun pangapura. Nggih, mboten dados menapa. Sing gedhe pangapura kito, Senjaki. Eh, sing gedhe pangapuramu aja kito. Basane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Kaka Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal, salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa iki aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, karep percaya aku apa karep mburimu? Aku gah kaya ning ngene iki. Kakang Prabu. Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan kowe Endang Loro Temon. Oh, terus Endang Loro Temon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten? Aturipun anak kula Endang Loro Temon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun ing Endang Loro Temon wonten temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, jaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Kaka Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangat jengen temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mos debuk swasa pusdinde parijata kencana. Gamelan loka nanta tinabuh ratu sewu negari. Pangombyonging dewa bagus menika mawon. Mandiranang kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kaya kula Budi Wandaru Gedhang Mas Debok Susoro Pusti ning parijata kencana. Pangombyong dewa bagus gamelan kono nanta dinabuh ratu sewu negara. Kasinggihan mekaten Kakang Prabu. Sri Baladewa Narpati tuwin areswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang jabanon cinawi. Wah, yo. Yen adan sak tenane abot nanging tetep pun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggan wonten kanjeng Kakang Prabu yo. Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-antos Kakang Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srastran pinanganten kakung. Inggih, kestaken dawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ngendhiraken jengkar waduka kanjeng Kakang Prabu Mandura. Oh,
Tripala Dewa Narpati duwe Nareswara Kresna kalanggon tresnanira marang Dyapanon Sinawi. Ong ira wang-wang ong Kaka Prabu Baladewa. Iya, ana dawuh pengendikamu apa Kaki Prabu? Lho kok kaki? Yayi Prabu Sir Sri Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kan Paduka Kanjeng Kaka Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawara Ndawarawati? Temanten Kakung gadahi pepanggil, temanten Kakung gadahi rubo. Rubo menawa rubo ya wae. Papenginan mengono, Yayi. Apa ingin dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingin bisa toto jalmo. Wela, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Ngarepe temanten kangkung dibeksani wanara seta. Kethek putih. Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusdi Parijata Kencana. Gamelan loka nonto ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Loh, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kuwi ya ora ngerti. Ayo Salin. Salin piye? Le dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar Mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet. Kula ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki le Salin piye? Trau. Gong, hei, goleki bakule es kon bayar sik. Kene ora bayar aku ora entuk rene. Edane kono 100 nggih susah ora. Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah dadak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni, Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali yo, Bagong. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane mriki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing tak aturake marang Kaka Prabu Mandura dereng? Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke? Manten lanang kudu nite gajah ing wisata tata jalma. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Suwasa Pusdi Parijata Kencana. Gamelan loka nonto tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ana apa bapak iso mujudi kabeh sing dikendhikake Sinuwun Kresna? Petro, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi ngene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Ya pun wonten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ngateni aja kaya bocah cilik nggih matur suwun. Gong, eh. Pun bayar sih. Heeh, cerewet kene napa ta?
ana sing ngekek iki lho. Mun nek krungu mesora dikeki to Petruk mboten? Bangeten kok kowe iki. Sik diurus. Nangkeme. Mana iki krungu lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 yo akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Wis semene ora. Tok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakang Mingkul ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek kayu klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikaki Bagong mboten. Nyotan panono kowe dhewe peken dhewe, engko jajan dhewe. Eh, mulai. Aku wis. Wis kok. Kowe urung moh. Moh ya wis. Ngono e kok. Paneng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucinde Parijana Kencana murine gamelan Lukanata ditabuh para wiyaga ratu. Ratu sewu negara, ratu sewu negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mungkin ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya, iya. Kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pucinde Parijana pengerite Dewa Bagus kali gamelan Lukanata kali anu nggih ratu sewu negara ya. Heeh. Senapu, iya. Sinare piro? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng, iya ya. Kayu klepu Dewa Daru Gedangmas basa pun jenenge. Engko rak rene meneh kae. Wong sing arep njaluk dhuwite kok bola-bali bola-bali. Waduh, lem perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan kok. Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menapa butuh sak wayah-wayah? Ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Manut dengkulmu mlocot kowe ora? Sampun nggih, Den? Ya sing ati-ati bareng, Den. Ya tenteni, Tru. Ya.